kira iki lho pe mistal karo gunake prokodri ya carane. Sing pertama kudune kowe duwe software sik ya. Software iki ning master ning kira. Kudune duwe software kira. Nah, iki rek. Karo duwe quick time rek. Lan ning C juga. Quick time ning C. Master. Quick time kudune iki bareng rek. Soale supporte iki rek mau rek. Oke. Buka iki sik rek. Oke. Pilih add atau tambah. Contohnya iki ya, contohnya ya rek. Karena semua langsung. Ning direk folder nang. Iki rek. Nah, iki rek. Open rek yo. Wes rek, nunggu sik. Oke. Barene to rek. Diteliti sik rek. Teliti sik. Set. Oke. Terus ini kene iki ana iki modul name apa sembarang terserah kowe ganti karepmu. Ra iki orgin video tetep rek aja ganti-ganti lho. Oke, okay. Ngono nek adventure ya. Oke rek. Nah, iki rek wis kabeh rek. Nah, wis kabeh wis ngene rasa kayak menu-menu suwen ning target rek. Ngerti nah rek. Pilih kayak gitu, Bro. Nah. Prit. Pal ya. Oke. Okay. Nah, wis dadi ngene rek. Wis iki. Nah, iki rek. Standar ngene sampeyan iki rek. Rasane lho rek ganti rek 6/9 rek. Ngono iki wis jarke, wis stereo. Ape wis standar kabeh rek ya. Kita pilih oke. Nah, langsung iki apa? Convert rek. Rek. Wis rek enteni sampai sabare. Lah, iku mau ya sedulur kabel lah. Convert file MP4 atau AVI ning procoder dadi ning ku VOB supaya bisa dibakar ning kaset. Oke, iku wae sing tak sampeke. Terus suwun.